Sinau basa Jawa kelas 2 bab 1 bab sinau wayang. Iki wayang Pandhawa. Cacahe ana 5, putrane Prabu Pandhu Dewanata. Pandhawa sing nomor 1 jenenge Yudhistira utawa Puntadewa. Bagus swarane alus, watake jujur, sabar lan nrima. Pandhawa sing nomor 2 jenenge Werkudara. Gagah, gedhe dhuwur, swarane jumlegur antep, watake jujur bekti marang wong tuwa. Pandhawa panengah utawa nomor 3 yaiku Arjuna. Pandhawa sing paling bagus, swarane alus lan paling pinter perang. Pandhawa nomor 4 lan 5 yaiku Nakula lan Sadewa. Iku Pandhawa sing kembar, rupane padha baguse lan bekti marang wong tuwa. Iki wayang Punakawan. Punakawan iku cacahe ana 4, pamomonge para satriya, sipate sabar lan lucu. Punakawan sing nomor 1 yaiku Semar. Awake lemu bunder, mripate sipit, irunge pesek, watake sabar lan setya. Seneng guyon. Anake Semar sing nomor 1 yaiku Gareng. Awake cendhek, sikil lan tangane cacat, irunge gedhe, watake sabar lan setya. Seneng guyon lan duwe gaman arit. Anake Semar nomor 2 jenenge Petruk. Awake dhuwur banget, irunge dawa, watake sabar lan setya, seneng guyon, gamane petel. Sing nomor 3 yaiku Bagong. Awake lemu bunder kaya Semar. Awake luwih cilik, mripate amba, irunge pesek, watake sabar lan setya. Gusti Yesus amberkahi.